Permintaannya sapi gunung tenanan ini. Kinyong temenan. Asli. Asli nyong kemutan biyen ge Om Ji ge 600.000 caping gunung sawerane top nemenan. Apa? 600.000 Ji. Iya sawerane nyong kalo caping gunung. Kalau sama kamu 600.000. Eh luak sawerane. Duduk ancul ancul. Nyong ora doyan karo kaca batir luak. Yo, caping gunung yo, ya. Ada caping gunung. Salwa untuk Anda. Cuman berjuang jor
musik musike iya. Oh iya terus-terus.